cilik ana ing perantauan melu wengi ning kadung sekolahan teluk sasi mak aku kurung bayaran matur ngamuk mandi tenan iki jabai marang Gusti Pangeran koyo ngene rasane wong ora duwe kisah dikece karo kancane cilik-cilik manungsa bakal mati wis mati tiba bersama family dipendem jero di apit bumi ana kubur iku akeh panggoda ulak lapang kala jendeng padha mara ana setan memembot dadi prawan dene krasan ning ana kuburan akhirat ora ana motor liwat ning akhirat ora ana eni liwat ning akhirat ora ana bejo pilihan ana ning kotone malaikat. Ojo pandang rupa elek mulia ora dadi ngopo makane golek bojo ojo mandang bondo sing penting ora ngerti pasak moro tuwa kowe pacar gerang le koyo bekas pacarku piye eman tenan gerang nang kanggo obrolan ngobrol janji aku wis ngono melu pak urip nang desa nyewa gawe boto menek lopo jeblok boto tololi masih anak perawan wis cilik ono ing perantauan melungi wangi dekat sekolahan teluk sasi mak buruk bayaran masuk kamu mandi tenan iki jabai marang Gusti Pangeran koyo ngene rasane wong ora duwe bisa dikece karo kancane eling-eling manungsa bakal mati terus mati tiba bersama family dipendem jero di apit bumi lapang kala jendeng padha mara ana setan memembot dadi prawan beno krasan ning ana kuburan akhirat ora ana motor liwat ning akhirat ora ana eni liwat ning akhirat ora ana bejo belian ana ning kotone malaikat. Larate uang mesti ono
ora kencek wesan moro tuwa kowe pancen keren le kaya bekas pacarku biyen eman tenan keren mung kanggo obrolan ngobrol janji le turun mesti uripmu mulya aku wis kandha melu pakku urip nang desa ngewangi gawe foto menek lomo ceblok bong